janda cantik si Beji. Novia Amora. Miminelia bos petesan. Bos Redon. Karena waktu adewel Mama Eros, Mimi Ros. Aduh pelingan Mama Eros ya Allah. Mangga bos SPI Mama Willy. Manten kesuwun panggonok sutini awawan. Tinggal ditunggu Mas Katrok kebaiki. Karo sing Zenox badat liar. Nok sutini manten matur nuwun. Sige nok meli, nok ngopi. Mau main nok Yuki. Mengapa sun tetep nyayangi senajan wis katon cinta dibagi-bagi saban wadon. Najan mata sun merembus mabes nanging batine merem pura-pura ora wener nok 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 rumah sen cinta wis nyanyi nok nok sudah mabes. Ayo ah nok nok sudah mabes nok nok sudah mabes nok nok Mama Yuki Mama Yuki ayo ah Mama ayo Yuki. Ah aku sama bayar nok bayar nok Meli Mama Yuki nok Meli Mama Yuki tiba saya kulawo ajar wong sing tak sayang kanggo rebutan kanggo pengantin lanang pengantin demen wong pengawaman mas katrok mama yuki mama yuki bani mama yuki sing duwe nok meli mama yuki sing duwe mabes mama yuki bani mama yuki nok nopi sing duwe mabes najan wong sing tak sayang kanggo rebutan mungkin istri dalane demen wong bagus rupane Mama Yuki bahagia orang nyata Mama Yuki Mama Yuki yang siapa? Meme aja ke sini nak, mana cari ke sini nak cinta, cih. Wong pipar. Lama mana soalnya? Lama mana? Mama Yuki, lir di boyongi panas rengenge Mama Yuki, kerasa lah. Mama Yuki
Sun tetep nyayangi senajan wis katon cinta dibagi-bagi saben wong adoh najan mata sun deleng nanging aku pengantin lanang pengantin wadon pura-pura ora weru rumah sa cinta wis katon mas katon yang punya sun nah, Mama Yuki Mama Yuki, kesuwun Mama Yuki. Mama Yuki, Mama Yuki.